Mas Bagus. Ayo Mas Bagus. Aku deh, Pak. Oke. Nangis sajroning atine Sugeng siang. kos sliramu tinggal mati apa sliramu rasa sambat karo sapa halo Pak De. Tak suwun rino lan Pak Mariono. moga-moga Gusti Hadir Pak hadir. Pak Mariono Rin. Konwen Pak. Ayo nono nono langsung diparani. Niki sing absen setunggal-setunggal nggih. Setunggal tekan mriku nggih Pak nggih. Aja lali pawelingku. Ayo Mas Bagus. Mas janjimu aku langsat sesuatu anteni nganti saelingmu. Pak Mariono. Ayo yo.
kan loro. Pak Adi. Penyanyinya loro. Ini member baru Mbak Penyanyinya Eva. loro, Kok aku nggih. baru mengenal wajahnya. Pak E ngersane lagu mboten. Yang adil to Ngersane Dedek lagu bagus. tanduke napa malih niki, Pak? Oh Jenengan nyanyi, Pak. gantian. Pak Adin lagunya apa? Requestnya apa Bu E? Pipe. Mas Adin, jangan malu-malu Mas Adin. Aku lali pawalengku. Ayo, Pak. Gus Mardi nangis saja ning atiku Ati Gus Mardi Mas Adi. Ayo Mas Bagus. Matur sembah nuwun Mas Adin, Pak Mariono. Berkah sehat selalu nggih. Pak Dek Arga, monggo, nggih. spesial kagem Pak Timbul, Pak Sukir ki mlumpuk ning kene kabeh.